biyen sumpah tak pijeti tak pijeti Napa? Napa leres niki daleme Mas Joko. Ya, ya, ya. Piyantune alit Mas kumis tipis banjir kuning. Pilih mlampah kados Raden Bratasena. Ora neruti ning siramu kuwi sapa? Sajake aku wis nate pirsa sumpah lali masa sumpah lali akeh sing tak pikir alah kuwi pakaian wedokan ngono kuwi ora wedokan apa lho aja dadi ati dek aku pancen lali ning sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki saya murung apa tenan lemes kepingin dikek kok sumpah aja dadi ati dek aku pancen lali ning sliramu katon siji wingi katon ayu ning saiki ulet motong Gandrung lu Mas Joko nanti mama aku pancen lali ning sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki saya kurung